guru kita bersama Romo Yayamu Sidik Amanah ya Mbak Sendur atas kelahiran cucunya nggih menika di anu lah Erlang Satria Alfarizki lho apal kaya jadi muga-muga dadi anak yang soleh berbakti kan Romo lan ibune Allahumma amin terusno Mbak terusno aneng kutha setia tanding kowe wana ora kena metpat terima kasih wong iki jenenge wungon karo seneng lek-lekan bebarengan suka parisuka ngalap berkah jroning rejepan malam hari ini oh ngono iki juga bebarengan kalian kanca-kanca hadroh pesona santri ana Gus Saudin ingkang minulya engko saurunge atur panglipur saurunge Mas Klitik aturi munggah engko aku tak pengen ngonekke ya kuwi alamate anak soleh engko solone putri ben diaturke anakku wedok ya ki genduk Niken Salindri aku iki anggere nek wong sukses no nek sik bocah tak aku anak. Lah ngene ya iki anakku wedok. Nengko iki anake Pak Rudi to. Dudu aku ya ngono. Ning ya kaya anakku tenan. Oh ngono. Kayak cilik kulino ngedutke awake dhewe. Wis saiki wis dadi malang melintang teko ngendi-ngendine aja nganti malang ya nduk melintang mawon teko ndi-ndi. Ya sing baku engko ben diaturke alamate anak soleh. Ning sadurunge kula tak kepengin ngonekke kanca-kanca hadroh pesona santri. Gus Saudin ben ngaturke ya ngiras pantes dalu menika ngalap berkah dadi ning kene aku lek ngrembug resep engko ben abahe dhewe nek awake dhewe wis nguyahi segara ora karu-karuan pokoke. Buat semuanya yang hadir terima kasih info sing tak rungu nanti yen mboten wonten alangan watara penjari menika minulya Bapak Bupati nggih rawuh Pak Sekda nggih rawuh berkahi kanca-kanca Al Badru Alaina sedaya kemawon oh ngono. Cobi kaya ngapa Gus Audin dipun aturaken Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Allahumma sholli ala soul
buat pesona santri luar biasa.